Video oke. Iya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kene Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullah, nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki rada faktual nih Mas. Faslun tawiki satu fasal madhabus Syafi'i wa jumhuri ashabihi. Utawi madhabipun Imam Syafi'i wa jumhuri lan mayoritas ashabihi, sahabat atau murid-muridnya Imam Syafi'i. Iku wujubu sorfil fitrati, wajibe distribusekno fitrah ilal asnafi nang pira-pira golongan athamaniyati kang 8. Kama koyok dene barang maksudnya aturan fiz zakati sing wonten teng zakat umume. Dadi iku wis 8 iku. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Wa qala al-Istakhri lan ngendika sapa Imam Istakhri min a'immati ashabi, setengah saking pira-pira imam ashabihi, murid-murid Imam Syafi'i sik pancet ya. Ya juzu wenang sarfuha apa distribusekno zakat fitrah ila salasatin teng tiang 3. Minal fuqara'i saking tiang fakir sing kriteriane fakir, wal masakini lan tiang miskin sing kriteriane kalih niki wae. Wong 3 oleh. Wong 3 tok iki. Masih lebih teko iku. Uga iku nek iso ya dibagi, tapi nek eneke gur 3 iku kabehno wae. Segerane iso tuku bit. Setahun gak bingung mangan. Syarate lha iki aku sing ngisru iki. Bisarti kelawan syarat 3. Fuqara masakin tok. Iya, maksudnya sing kriteriane wong 3 iku fuqara karo masakin. Mbuh miskine 2, mbuh miskine 1, mbuh 3. Heeh. Oh, kuwi jumlahe. Aku 3 golongan. Enggak. Bukan 3 golongan. 3 orang yang statusnya dia fakir atau miskin atau fakir dan miskin. Jelas gini lek fakir ya jelas miskin. Heeh. Syarat langsung jebruk nene wong sitok ngono gamane. 3 iki. Ya. Enek 10 juta. Ya 10. Wong 3. Beras itu zakat fitrahnya itu. Oh iya, beras sak ton wis Kuwi. blek wis wong 3. Sing wong misale nek wong 10 ya bene liyane neh. Nek misale ketemu wong miskine piro ya dibagi wong iku kabeh, gak apa-apa. Yang jelas 3 itu batas minimal. Ngoten Syafi'i nggih. Terus syarate bi abisarti kelawan yento kelawan syarat ya yakuna yento kudu ana al muzakki sapa wong sing zakat wal mukhrija, yaiku wong sing ngetokno. Piye maksude? Ya maksudnya genahe. Ya, maksudnya sing zakat iku ya sing ngetokno kuwi. Artinya dia bukan badan. Kudu amil. Iya, bukan. Memang dia yang fitrah saya. Kan enggak mungkin ya paling sak omah paling mek piro. Paling banter wong 4 lah. Iku kek nang 3 gak apa-apa. Syarat iku bukan badan. Titik. Lah saiki nek badan piye? Fa in dafa'a moko lamun bayar sapa wong hateng niku fitrah ilal imami nang imam. Mbok imam apa kemawon wis. Nah, kan statusnya wis membawai orang umum nek imam. Lazima moko wajib huteng imam niku takmimul asnafi napa ngumumaken sekabehane golongan sing 8 niku. 8 iku kudu dibagi. Imame tapi sing bagi.
Alasane nopo? Li annaha krana sak temene fitrah taksuru iku dadi akeh fiyadi ndek tangane imam niku. Wala yan adhiru. Nek teng naskah liya wala yata'adzaru. Maknane sami. Tapi insyaallah sing leres wala yata'adzaru. Lan boten sara at-takmimu apa ngumumaken. Ngumumaken itu maksudnya di dadekno bolu iku mang wis, golong-golongan iku. Titik. Pun, iki rada aplikatif nek iki. Wa qala Nawawi lan ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab ing dalam sarahipun kitab Muhadzab. Lah niki kok moro-moro zaujun iki wa zawaja iki nyapa? Insyaallah jawaza iku Mas. Insyaallah wa jawazalan membolehkan. Ha teng niku fitrah. Malikun sapa Imam Malik wa Abu Hanifah lan Imam Abu Hanifah wa Ahmad lan Imam Ahmad ila fakirin wahidin nang wong fakir wahidin kang siji fakot saja oleh nang siji tok wis dadi ben sugih sisan wong iki wis ngono ben sesuk gak nrimo zakat neh ngono kena didol ya qalu ngendika sapa Malik Abu Hanifah kali Imam Ahmad waya juzulan wenang angsal sorfu fitrati jamaatin opo distribusikan fitrai wong akeh fitrai jamaah wong akeh ila miskinin wahidin nang wong miskin wahidin kang siji enak ini masuk waktarolan milih huteng menika dawuh jamaatun sapa sekelompok min a'immati ashabi Syafi'i saking para imame murid-murid Imam Syafi'i contone Kabnil Mundiri kaya dene Imam Ibnil Mundir ne Warrawiyani lan Imam Ar-Rawiyani Wasyaikhi lan Imam Syekh Abi Ishaq Asy-Syirazi sing nulis Muhadzab niku niki sing dipilih ngoten dadi dikompono dadi siji serahno nang wong siji wa idza akhrajalan arikalane ngetokno lan arikalane ngetokno sapa wong fitrah tahu teng fitrahe wong jaza moko wenang lahu kaduwe wong sing ngetokno akhdhuha apa njupuk maneh oleh ya idza dufiat syarate idza dufiat arikalane dibayarno maneh dikekno maneh apa zakat sing wis dikekno iku ilahi nang dheke aku ra duwe ya aku tak fitrah nang sampean zaman kan ra duwe to ben gugur kabeh kewajibane tapi terarono terus baru nunggu kayak aku kira apa sampean yo fitrah pisan mergo aku yo ora duwe iku ya sah niku penak aja salate malih wakana lan ono sapa wong sing mukhrid niku muhtajan niku butuh syaratnya memang tergolong wong sing butuh indah salafati miturut 3 imam sakliyane Imam Malik. Nek Imam Malik mboten waqala ngendika Malikun sapa Imam Malik la ya juzu mboten angsal dalika apa mengkono-mengkono akhdhuha. Alasane apa terus sampe? Timbilen. Imam Malik alasane timbilen. Gak duwe Imam Malik. Gak oleh menurut Imam Malik. Alasannya apa? Timbilen. Ya sama aja, jelas ya. Mufakat. Faslun tawi satu pasal wattafakulan sepakat sapa pura. Bahasane nggih timbilen. Balik gondong. Gondongan. Malah soro. Gondongan ini piye? Oh gini ya, timbilan gini ya cilik ya. Berarti timbilan kita kok Imam Malik berarti. Iki mang. Kan zaman enggak. Kemana ya tukang timbilen ya? Tembel pan itu ngeplek yang ini. Wes, faslun tawi iki satu pasal watafakulan sepakat sapa para imam madzhab ala annawi ngatasé sak temenisaan ya juzu niku menang apa takjilul fitrati menyegerakan bayar fitrah qoblal idi sak derenge hari raya biyauma ini kelawan sadino wa yauma ini lan kelawan rong dino maksudnya 2 hari atau sehari sebelum hari raya sudah boleh bayar zakat fitrah sepakat niku bedone teng pundi waktalafu lan beda pendapat sapa para imam madzhab fima niku insyaallah
Fima ing dalam barang maksudnya bayar zakat zada kang luweh apa ma ala dalika ing atase mengkono-mengkono dina lebih dari 2 hari. 3 hari sebelum hari raya. Lah itu beda pendapat. Ono sing ngomong oleh, ono sing ngomong gak oleh. Nah, Abu Hanifah puena Abu Hanifah. Faqala mongko ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah ya juzu wenang takdimu apa dhisikno zakat fitrah ala syahri Ramadan. Boh, teruke Ramadan. Oleh. Masuk Abu Hanifah. Tapi nek Syafi'i mboten. Maka Syafi'i lan ngendika sapa Imam Syafi'i ya juzu wenang at-takdimu apa dhisikno fitrah niku min awali syahri saking awale bulan Ramadan oleh Syafi'i. Ya piye iki maksudnya? Loh, nek Syafi'i ku awal bulan Ramadan Mas, oleh. Nek Abu Hanifah sebelum Ramadan, oleh. Oh iya iya. Ngono. Itu. Waqala Malik wa Ahmad. Iki rada kereng. Waqala ngendika Malik sama Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad. Ngono Pak, mosok ngono. Lho iya no. Ala sahri Ramadan. Lah iya. Seluruh bulan. Lho, yang ngatasi bulan Ramadan sing waktu itu aku bayar zakat lah. Kok seluruh bulan piye to? Ya iya to. Maksudnya saat durung Ramadan oleh zakat fitrah. Mosok sadurunge. Iya, nek Imam Malik. Rejeb bayar. Abu Hanifah lho Pak. Iya, Abu Hanifah lah ya, Abu Hanifah. Sehari. Sehari lho, lah ya. Yang atasnya bulan Ramadan. Dhisikno ing atase bulan Ramadan. Berarti sebelum Ramadan. Iya. Lah iya kan ngono. Nggih, dhisikaken. Ngono, nek Imam Syafi'i pas di awal Ramadan oleh. Ngono. Tit. Wa qala Malikun nang dika sapa Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad la ya juzu mboten angsal apa atakdimu dhisikno an waktil wujub saking waktu wajib. Tapi tetap sepakat bahwa sehari atau 2 hari sebelum hari raya Malik kali Ahmad niki angsal. Ngoten krana wau ndek ngarep ngoten ngendikane. Pun babu kismis zakati wallahu alam. Iya, babu kismis sedekati bab bagi-bagi sedekah wallahu alam bisawab bisirul Fatihah. Kismis. Walad dalin ya kismis.